Ya, saya tidak menyanyi, cuma membacakan puisi mantra bahasa Jawa tentang otot manusia jaya. Yahu, otot oksipitalis ingsun pinaringan te wujud balik nam sejati soho kuat sejati tan kena ing tuwo tan kena ing loro tan kena ing pati salawasi jadi wujud nyoto sejati. Yahu, otot frontalis ingsun kiri kanan pinaringan toya wujud balik nam sejati soho kuat sejati tan kena ing tuwo tan kena ing loro tan kena ing pati salawasi jadi wujud nyoto sejati. Yahu, otot orbikularis okuli kiri kanan ingsun pinaringan toya wujud balik nam sejati soho kuat sejati tan kena ing tuwo tan kena ing loro tan kena ing pati salawasi jadi wujud nyoto sejati. Yahu, otot orbikularis oris kiri kanan ingsun pinaringan toya wujud balik nam sejati soho kuat sejati tan kena ing tuwo tan kena ing loro tan kena ing pati salawasi jadi wujud nyoto sejati. Yahu, otot trapesius kiri kanan ingsun pinaringan toya wujud balik nam sejati soho kuat sejati tan kena ing tuwo tan kena ing loro tan kena ing pati salawasi jadi wujud nyoto sejati. Yahu, otot deltoid kiri kanan ingsun pinaringan toya wujud balik nam sejati soho kuat sejati tan kena ing tuwo tan kena ing loro tan kena ing pati salawasi jadi wujud nyoto sejati. Yahu, otot pectoralis mayor kiri kanan ingsun pinaringan toya wujud balik nam sejati soho kuat sejati tan kena ing tuwo tan kena ing loro tan kena ing pati salawasi jadi wujud nyoto sejati. Yahu, otot infras pinatus kiri kanan ingsun pinaringan toya wujud balik nam sejati soho kuat sejati tan kena ing tuwo tan kena ing loro tan kena ing pati salawasi jadi wujud nyoto sejati. Yahu, otot teras mayor kiri kanan ingsun pinaringan toya wujud balik nam sejati soho kuat sejati tan kena ing tuwo tan kena ing loro tan kena ing pati salawasi dadi wujud nyoto sejati. Yahu, otot trikses kiri kanan ingsun pinaringan toya wujud balik nam sejati soho kuat sejati tan kena ing tuwo tan kena ing loro tan kena ing pati salawasi dadi wujud nyoto sejati. Yahu, otot latimus dorsi kiri kanan ingsun pinaringan toya wujud balik nam sejati soho kuat sejati tan kena ing tuwo tan kena ing loro tan kena ing pati salawasi dadi wujud